matur sembah nuwun. Ya. Lah, ndelalah iki disusul karo anakmu wedok. Sapa? Ya kuwi genduk Sophia sing lagi viral-virale ning nggen YouTube. Mosok ning medsos. Ning nggen Facebook barang ya lagi bocah iki lagi terkenal. Ya, bocah ngendi engko ditakoni men munggah panggung luwih dhisik. Ya, ya ku tak tang dang. Yo, Sophie coba kaya apa? Ngadeg kok cah yo. Yo. Monggo di Sophie katuran nikah wonten ing panggung maring ibu ing para biasa mugi berkah Allah rapi biasa pikatan penonton lagi cah semene wis ngerti tata krama, ngerti karo etika. Pak Dalang ora ngerti yen arep ngejak salaman parandene dinteni. Luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Nduk Cahayu. Nggih. Sugeng dalu presiden sing cantik-cantik. Nggih. Aja keri. Sugeng dalu Pak Ismani sing nanggap kuwi. Ayo. Sugeng dalu Pak Esmani. Nggih. Sugeng dalu sedaya para penonton ngono. Sugeng dalu Sedaya para penonton. sedaya para penonton. Nduk, penonton dudu penanton, nggih. Dibaleni. Sugeng dalu para penonton linyauri mendinggo kompak. Ayo. Ya, Nduk. Sugeng dalu para penonton. Ayo baleni sing seru, ayo sing tegas, ayo. Yo. Sugeng dalu para Ayo bocah. Daleme ngendi daleme sampean? Men pirsa piyayi kene? Selang Plosolor. Rasa lor. Mimi sik. Ayo. Deh. Mimi, Nduk, ra apa-apa. Suarane mboten serak. Mboten. Poso to niki jenengan? Poso? Mboten. Oh, nggih. Nama lengkap sinten, Cahayu? Sofiana Putri Soraya. Sapa? Sofiana Putri Soraya. Oh, kae to sing penjual online kae to. Boten. Lha jare Shopee COD ora. Senes. Nggih. Sophia sinten? Sofiana Putri Soraya. Kelas pinten Cahayu? Kelas kalih MI. MI. Apakah Nggih. kepanjangan dari MI? Mboten ngertos. Wah, mboten ngertos. Iya, mboten napa-napa. Sementing lak sekolah ya, Nduk ya. Nggih, luar biasa. Ngaturke selamat kagem mempelai berdua. Saged mboten? Nggih. Lek mboten saged kula ajari sampean nirokne nggih. Nggih. Katur dumateng temanten kekalih. Ndang rono madhep rono. Nggih. Nggih, katur temanten kekalih. Ayo. Sora. Mboten ya wis. Ya wis aja dipaksa. Nembang nggih, Nduk nggih? Nggih. Nggih, badhe nembang napa? Kula badhe bawa pangkorinasa. Langgame kadang tresna. Oh, ngono. Nggih. Oh iya. Ora apa-apa, mbah sing apik coba. Men piyayi kene do pirsa lek jenengan mempunyai suara yang handal dan hebat. Ngono kuwi. Coba pangkorinasa. Nggih. Dan Rinasa saya rasa kelas loro kaya ngono tepuk tangan luar biasa lho. Nggih. Niki teng YouTube penontonnya pun jutaan, Pak. Wingi tumut kula teng Ngawi niku sing nyuwawer niku enten lek entuk
2,5 juta bocah niki nggih. Kira-kira ning kene entuk pira ki engko bakal ya nggih. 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 Ya Nduk, bacaan Nduk. Terus Nduk. Terus Nduk, hati-hati Nduk. Mohon sliramu tanalya dak tresnani lahir para lenggan nyuwun tepuk tangan untuk Sophie elok temenanan suarane jos nggih nggih. Mbah nuwun. Nggih, mbah nuwun. Sesuk kanggo sangu sekolah ya. Nggih. Sembah nuwun Bapak katresnanipun lagi bawa wis masuk pira kuwi Nduk? Pinten? Iso hitungan kalih dhuwit mboten? Pinten? 100. 100 nggih. Sampe lek nganti jam 7 isuk entuk 2 juta bakal engko. Ayo ora. Coba pamerno saiki langgame apa mau? Kadung tresna. Kadung tresna. Coba kaya apa? Kelas 2 MI kaya ngono bergase. Ya. Ya Nduk. Lamat wis katon tejane yen wong karo laras ya pleng, karo tempo karo irama ya wis ngerti, Nduk. Gap ibumu sinden to ibumu? Mboten. Lho, Tantene. oh tante Nggih. sinden. Nggih. Oh, nggih. Lah ibuke napa? Guru? Mboten. Lah, napa? Petani jagung. Oh, petani jagung. Nggih, nggih. Bapake mendhi sing pengrawit utawi dalang? Mboten. Lah, guru? Mboten. Lah napa? Tukang Napa? Tukang napa?
Nggih, padha kalih Ibu disambi mlitur. Oh, tani disambi apa? Mlitur. Oh, mlitur. Mlitur sampean. Boten. Oh, lah mlitur napa? Lemari, kayu, napa-napa saged. Oh, ngoten nggih. Griya pun diplitur napa dereng? Griya kula Nggih. dereng malah dipangan rayap omah kula niku nggih. Hubungi kula mawon. Iya. Siap ya Nduk ya weh kaya iso promosine bapake tukang plitur ngono ya. Niki mbak-mbak niki lak nyinden ngangge wedak to, pon utawi napa ngoten. Sampeyan aja kalah kudu ada gebrakan yen wedakan aja ngangge pon ngangge melamin ngono lho saya Jos. Nggih, iya. Dindakne Nduk coba kaya apik-apik ya. Pacaane sarwa asri. Sampai luar biasa jan. Monggo lagi kelas loro SD lho Nduk. Ayo. Tek beda karo tanggaku kae. Lagi lulus SMP wis nyinden malah meteng omah. Oh, kuwi salah pergaulan nek kaya ngono kuwi. Nduk, sebabe apa sampean kok seneng nyinden sebabe apa? Kula pengen nguri-nguri kabudayaan Jawi. Wah, jos tenan iki. Elok. Semono ngerti nguri-uri. Sing nguri-nguri sampeyan, sing urip-urip Pak Ismani. Sampeyan nembang apik kaya apa, Pak Dalang ndalang apik kaya apa, yen ora ditanggap merongos ya. Dadi penting sing nanggap kuwi ya Nduk ya. Nah, iya. Iki mau pamane sampeyan iki nembang karo egolan ngoten nggih saged. Karo joget ngoten saged nggih? Saged. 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 Ah iya. Kira-kira pamane sing tembang iso dijogeti napa jenengan? Kelinci ucul mawon. Oh, kelinci ucul. Nggih. Oh, nggih. Dibawani. Dibawani. Nggih. Ora apa-apa. Nggih. Nggih, matur karo Mas Penggender iki. Ayo ndang piye nek matur? Om, ngono ya ndang. Nggih. Kula nyuwun dipun tintingi ngene. Om kula nyuwun diting-tingi. Ah, iya. Matur nuwun. Ihi ngono ta. Ndang, iso ora ngurawani dudu sopi. Ayo, matur nuwun. Ihi ngono. Matur nuwun. Ihi. Aja guyu sik. Ayo lek wani tak tambahi 100. Ayo, nggih. Sak ihi 100 ora. Ayo, Ndang. Matur nuwun, Ndang. Matur nuwun ihi. Ya, isin dek ngene isin. Nyanyi 100 kok Pak Dalang iki lagi DP urung liyane engko. Ayo nggih. Lemu nyaut kok ya cepet men ora. Ya Dek. Matur suwun. Nggih, kuwi ganggu le nembang apa ora? Duwite ganggu mboten? Boten. Mboten? Oh iya wes. Jariku tak gawane entuk ora tak gawane? Mboten. Boten. Oh iya, kowe lek gegem kuwenceng kaya ngono wis. Ah yes ben nggih. Coba bawane kaya apa? Kelinci ucul. Apa, Nduk? Kula badhe parikan nggih. Parikan? Nggih. Oh, monggo. Piye parikane piye njajal? Mangan
elok. Ngombe wedang kopi. Heeh. Bapak Cahyo ramah sekali. Iya. Matur nuwun, Nduk. Nyo, tambahi 100 kas, nyo. Wis. Matur suwun. Mergo apa iki sindenku dhewe ra tau ngelem karo aku. Sampeyan bocah cilik gelem ngelem, terus lahir batin ayo. Pak, Apa? ramah napa ganteng? Ramah napa ganteng? Ya sing iso mangsuli sampeyan, Pak Dalang iki ramah apa ganteng? Ayo. Ramah karo ganteng mawon. Oh, tambahi 100 neh. Ya. Matur suwun. Nggih, wis. Iki lagi nek critane dalang sida ludes ya iki. Ayo. Parikan ora sah, ora kowe ra lahir batin le parikan kok. Kete ngelem bagus batine kaya wedhus mending ngono wae. Ayo. Ayo, apik sok ayo. Ngalor ngidul. Ngalor ngidul tepung gelang munggah celek. Nanando. Sae bebungah rasaku yen mulih bakal Matur nuwun. Luar biasa matur nuwun karo Mbah Kakung, matur nuwun Mbah Kakung kae ayo. Matur nuwun Mbah Kangkung. Nggih. Pinter nggih. Wis entuk pira kuwi duwite? Mboten ngertos. Timbang ceblok diadeki kene apa piye nyok nggih? Mboten. Engko tak ubengne ngene penonton ayo. Mboten. Ah iya ora gelem wae ya. Luar biasa bocah-bocah kaya ngono. Ayo Sofi. Yo saiki kaya janjimu mau to. Sampeyan kowe bulan lho ya. Nggih. Siap? Nggih. Siap, coba kaya apa nggih. Ya. Daterake kelinci ucul Sofi dari Ngawi. Yo. Didangdutne nggih, Pak. Lah didangdutne sampean arep piye? Joget. Oh joget. Oh iya, nggih siap nggih. Bocah iki apik men iki. Sofi luar biasa. Matur sembah nuwun. Kapan-kapan dijak Pak Cahyo wayangan terus macak sinden ngene iki iso gelem ora? Gelem. Purun. Purun nggih. Engko ben diparingi gelungan kalih Bu Kesi. Duwe gelungan ora? Pun. Gadah gelungan? Gadah. Engko aja-aja ban Vespa malan. Mboten. Gelungan tenan? Nggih. Cilik apa gedhe ngene iki, Nduk? Gedhe. Oh, gedhe. Walah, lha kok lek manggo kowe cilik terus gelungane gedhe ngene malan. Mboten? Mboten. Ya. Pun pirsa sing namine Bu Kesi pundi pun pirsa? Pun. Sing pundi Jajar? Sing niki. Oh, nggih. Bu Kesi, ayo paring dawuh. Pemberi iki sik cah semene lho, kelas 2 lho, iso kaya ngono pinter golek dhuwit. Ayo ngono elok tenan. Jan, Masya Allah, Nduk, Sophia, Rene, madhep Rene, madhep Rono, madhep penonton. Bapak Ibu, saestu menika lare ajaib niki. Nggih, ajaibe napa? Atase kelas kalih niki sampun ngertos gegendingan tembang Jawa. Niki ngepaske laras niki mboten gampang lho Bapak Ibu. Jenengan sing sepuh-sepuh mawon kadang-kadang kan nembang mawon angel mboten pas. Ning lare niki saged pas teng nada, teng titi laras, teng irama nggih sae. Larene cilik ning pinter, tur ireng manis kaya cilikane Bu Kesi, Nduk.
Ora ireng lek iki. Piye? Iki mboten ireng ning coklat kaya plitur. Nduk Sopi? Dalam. Jan sampean luar biasa. Bu Kesi iki mau trenyuh, ngerti ra trenyuh? Trenyuh ngerti ra, Nduk? Betul. Trenyuh kuwi kronto-ronto ngono lho, kudu nangis, atase bocah cilik Wadhe Prana. Atase bocah cilik wis pintere kaya ngene, Nduk Sopi. Pengen dadi sinden kondang tenan. Nggih. Masya Allah, tak dongak-dongakne Nduk, muga-muga sok sampean dadi generasi peneruse Bu Kesi. Amin. Sinden kondang, bayarane larang, lek gak 20 juta aja mangkat, Nduk. Kelarangan malah prei terus kuwi kodheke. Aja larang-larang bocah semono ki, sing penting belajar ajar kendel ngono kuwi. Sing penting ya belajar apa kuwi ajar kendel. Sayane lek jenengan dadi sinden sing ngerti karo etika tata krama. Tegese wayangi lak sing pemimpine lak dalang to. Nuwun sewu jenengan unu-unu rene terus nuwun sewu Pak Dalang menika artane sedaya kula caos ning jenengan. Saya top ngono kuwi. Purun mboten? Oh ya wis aja nangis ya wis pen-pen. Boten. Mboten. Boten nangis kula. Mboten nangis, nggih jos. So kapan-kapan nderek Pak Cahya gelungan ya, Nduk ya. Nggih. Tingguh timpuh ngene iki ya. Nggih. Nggih, terima kasih. Pun saged istirahat. Bu Kesi ada tambahan lagi? Nggih no, aku rong nyangoni kok mau sing maringi sangu kan Pak Cahya. Saiki sing maringi sangu Bu Kesi. Sampeyan ya purun disangoni Bu Kesi. Boten pun padha. Ora gelem iki, Pak. Ora gelem. Mboten pun padha cak anu lek nek matur. Oh iya. Berarti disangoni Bu Kesi ora gelem. Boten. Tenane lho. Nggih. Loh, kok anakku kayak beda ya? Kok anggere ra disangoni ngono mesti bengok-bengok nesuwi nduk. Lek sampean kok beda, Masya Allah. Ibuke pinter lek didik menika. Nggih. Dadi lare menika mboten mata duwiten. Senadyan ora nyuwun tak sangoni nduk Sopi tenan. Nggih. Nya. Nggih, Tondo Trisno, Nduk. Tondo Trisno saka Bu Kesi. Ayo nggih. Nah, kaya Kok tekan sampean nggih tumbas sapa? Ya. Matur suwun Bu Kesi. Sami-sami Mbak Sopi. Sesuk nderek Pak Cahya arep Bu Kesi meneh ya. Nggih. Macak ning Nganjuk kono sok bijak ya. Nggih. Ya, nggih matur suwun. Engko nembang Nggih. meneh. Nggih, terima kasih. Istirahat dhisik aja akeh-akeh bocah iki eman-eman lek kakean. Ayo nggih. Saged pinarak Genduk Sofi tetap menjadi generasi yang hebat dan handal berbudaya. Tepuk tangan untuk Sofiana. Luar biasa. Matur nuwun. Ayo. Saya ganti para generasi-generasi sing 18 plus niki ya. Oh salim mriki. Ha nggih. Lek karo Pak Dalang salim ya tangan loro ben sopan, tangan loro. Tangan loro. Saged mboten? Niki dikekene ora tak jupuk mriki. Nggih. Aja-aja ku ya copetku ya ana aja ngene. Kriki dekek ngriki. Niki. Nah, ya salaman karo Pak Dalang. Iya, nggih. Wah, wedile tak jupuk didek dek. Duite didek. Oh iya, terima kasih ya karo kuwi bude-bude kuwi. Ayo nggih. Ayo karo Mbah Putri. Nah, kuwi. Terima kasih Sofi memang luar biasa. Ya, nggih. Matur sembah nuwun iki akeh nawala, Mak. Ya, iki diaturake siji-siji nggih. Sugeng dalu Mas Cahya, kula fan berat panjenengan. Nggih, sembah nuwun. Nyuwun lelagon utawi gending ninggal katresnan ingkang nembang Mbak Winong Nawangsih, lali janjine ingkang nembang Mbak Birgita. Nggih. Kagem sedaya para pamirsa masyarakat Rejomulya. Suwun Mas Cahya kula Pak Bugang saking RT 3. Wah ya, Ugi menika saking Mbahe Manten nggih. Mbah Suratmi ngersakake lagu Aja Dibanding-bandingne. Ya engko diaturake siap. Isih ana Mak, isih. Njaluk, wah njaluk ning dalang njaluk iki ya. Njaluk lagu Mister Mendem, wah nggih, nggih. Saking Punakawan Pusing, wah nggih. Ya diaturake siji-siji luwih dhisik. Apa sih iki? Yo lali janjine Mbak Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng. Ayo. Ayo diaturake coba cublak-cublak suweng nggih hormat karo Mbak Birgita. Yuk. Suweng suweng penjarakan, mampu kan muter-muter, Pak Polera.
Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto Sarjana Seni saka Kediri. Ayo sugeng dalu Mbak Birgita Ayu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Piye sampean mirsani iki mau sepak terjange si Sophia iki mau? Sofi, Pak. Kula niku iri, Pak, kali Sofi, Pak, sakjane, Pak. Iri piye? Lah Sofi mau apa jenenge parian jenengan sawer. Terus barno Sofi bawa jenengan sawer. Kula lho Pak pirang-pirang tahun derek jenengan lho Pak. Bawa derek nate jenengan sawer kula Pak. Tenan Pak saestu nih Pak. Nyoh. 100 to? Nah. Susuk 80 nyoh. 20.000 no Pak. Lho mosok dipadane kaya Sophie jenengan kaya bocah ki bocah ajaib sing tresnani piyai akeh ngono kuwi. Sesuk aku lek duwe anak Pak. Nol besar tak teloni wayangane jenengan Pak pisan Pak. Lah ngopo? Ya ben jenengan saweri ngoten niku Pak. Lah lho iki pacare gonta-ganti arep duwe anak ora. Kuwi pikiran sik ngono kuwi sampean iki ibarate wadah. Wong wedok iki wadah. Piye carane wadahmu kuwi resik terus aja nganti gampang diregeti karo nepsu ngono kuwi. Lek diregeti dadi anak engko angel ditata angel diatur. Sik to Pak, kula niku nggih gumun Pak kok sampai sakniki niku umur kula niku 24. Berarti nek biasane wanita umur rata-rata menikah nek 24, 25 dan seterusnya nggih to Pak. Terus dan lain-lain. Lah ya aku gak narabi-rabi ki nyapa ngono lho Pak. Gumun aku iki. Iya. Pak. Kowe iki lek mau ngedol iki kelarangan. Lah kok kedidol lho. Loh, jenenge wong rabi iki ngedol mergo mesti ngangge mas kawin seperangkat alat salat. Tukune ngangge agama iki ngono kuwi. Oh iya Pak, lah aku syaratnya ku sing duwe sawah akeh Pak ngene Pak. Jo layak ra narabi-rabi. Wah, lah kuwi urung-urung wis matre kaya ngono kok ya nggih. Pak, apa? Kira-kira Pak Ismani duwe joko ora Pak? Pak Ismani kira-kira tasih duwe joko. Pak Ismani iki putrane loro. Sing dinikahke sing nomor 1, sing kedua ki ya TNI. Nah, Angkatan Laut. Cowok, Pak. Cowok. Cowok. Tenanan? Heeh. Kok jenengan ngertos? Lah aku wis jagungan karo panjenengane ya ngerti. Ning Pak Ismani paring dawuh mugi-mugi anak kula nomor kalih kantuk jodoh nggih Pak Dalang ampun ngantos kados sinden ngono kuwi. Mergo si jenis sinden iki gegasah ati ngono. Lah kok iso gegasah hati menyakiti hati ki nyapa? Lah kowe engko terus nembang ngono pamane duet karo sapa rangkul-rangkulan mesra kaya ngene wong lanang atine lara ngono kuwi. Ya tidak bisa Pak jenenge sinden penyanyi ngoten niku di atas panggung ku plat kuning nggih to Pak Bu nggih. Berarti niku tugasnya menghibur ya harus selos. Nek jenenge Pak Ismani lah ya berhak menentukan mantune sapa. Oh iya Pak. Oh iya. Wis Pak, kula nek dados mantu jenengan kula prai nyinden Pak, tenan Pak. Apa prai apa? Prai nyinden. Ya wis engko nderek karo Pak Ismani geblok pisane Pakmu. Didongakne mempelai berdua piye, Bir? Lah kula niku donga mengke gak mandi, Pak. Hah? Lah kula mengke donga mboten mandi. Kok ora mandi? Lah piye Pak? Lah aku ya rong tau duwe jodoh, rong tau menikah ngono lho, Pak. Loh. Oh, ngerti Pak, aku iso ndongakne napa? Piye? Bapak Ibu lan keluarga besar Pak Ismani, mugi-mugi kula enggal antuk jodoh nggih Bapak Ibu nggih. Mugi-mugi kula sios dados mantune Pak Ismani nggih Pak Bu nggih. Kowe iki ndongakne Pak Ismani apa ndongakne awakmu dhewe? Lah ben mandi Pak didongakne wong sakmene mbane. Oh iya. Muga-muga Birgita Ayu ndang entuk jodoh. Amin, amin. Heeh, menungso. Ayo nggih ngono kuwi. Lah apa? Iki lho Nduk, Bir, ana sing ngersake lali janjine. Iki fan berate jenengan lho iki. Lali janjine Mbak Birgita lho kaya ngene saking Pak Bogang. Pak Bogang, Pak Bogang yang mana? Niku sing Bogang napane, Pak? Lho. Sing ora le takoni ora iki. Lah menawane napa? Nah, kuwi Pak Mundut. Arep nakokne apane? Mboten. Kula niku sik mau lho Pak, sing 100 mau lho, sida apa ora? Sing 100 mau lho Pak. Jer Basuki mawa biya kowe nembang sik sing apik joget sing bergas, perkara 100 gampang ngono kuwi. Ya wis, nganu wis, parian wis ben entuk DPC, mung sopi entuk parian. Ora usah sing parian sing cilik-cilik ae. Ora wis gedhe iki parian apa arep ngenteni dhuwit mengko ae. Sik aku tak tekon penonton parian mboten Bapak Ibu? Mboten. Nggih. Ha iya malah meksa nggih. Dibawani ora Nduk iki janjine iki. Engke lek bawa 100.000 lho, Pak. Mbak iki karaku nyoh 100. Ya. Sawangan sesuk amplopmu sudah 100 wisan. Ayo. Wis lunas lho. Lunas oh iya. Wah salah manajemenku. Iya wis. Apa bawane? Napa nggih, Pak?
Wis mau Mas, benang gulone. Apa ya, Pak? Ya wis, kangenku pangkur neh mawon. Ning sing kok beda ora apa-apa. Oke, Pak. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi telenging hati. Saya mboten Bapak Ibu. 100 Pak, 100 seneh. 100 seneh. Kowe iki jane sinden apa rampok ora? Lah terus jenengan mau di awal gimana? Nyanyi dulu baru disawer. Oh. Iya, anu lek aku nyawer nyun sewu. Kene wis entek mergo wis tak kene sopi kabeh pisan. Ya wis Pak, tak nyuwun calon mertuaku aja Pak. Sapa? Pak Ismani. Aja ngisi-ngisini ora. Loh, Lah nyuwun Pak Ismani rumangsamu lek arep njaluk aku jalukno pisan ngono. Wong edan malah ora. Was lawes sanggonku nunggu nanging among leledo. Nano ngelingono. Oh, tarik neh 100 kene ora apal no. Piye kuwi ora apal? Aku ae apal lho ora iya. Ya nyonya Pak. Ngene 100 tarik. Ngene iki jenenge kudu ngangge peraturan. Engko lek bener neh tak balekne. Ya. Ayo. Dalangi cetil ram gitu Pak Bu. Den. Ora. Ngeli. Bener kae Pak. Ngono ya melu ayo ngerti dalange cetil kok melu ae lho. Bener penonton kae lho. Ayo. Ayo kowe kapokmu kapan? Butuh Pak. Ayo aku diwangi penonton ngono ya melu. Ayo oke. Ayo. Ayo. Ngesek ta Pak, guyu aku. Ngeling ana Nalikane ro ing dalu. Ayo. rikala jaman kepungkur sliramu nate ngendika tresna lair terus sing batin. Jos, tak balekne neh nyo. Lho, kudune 2 kali lipat, Pak. Kowe iki jane sinden apa rentenir iso 2 kali lipat ora nggih. Terima kasih Pak Cahyo. Ya, padha-padha. Ayo nggih. Menika mangke dipun aturaken lali janjine ugi kula aturaken dumateng Bulurah Manjung, Barat. Ugi dumateng Pak Manto garapanipun Bulurah menika kepareng monitor sugeng laras Pak Manto mugi-mugi saged dados panglipur penggalih. Ya. Yo diaturake lali janjine bir kita ayu. Yo.
Birgita Ayu ya. Wali janjine wis katur. Nggih. Kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Ismani mriki. Ugi kula aturaken ingkang kepareng monitor mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Wabil khusus dumateng panjenenganipun pepunden kula senior dalang saking Boyolali. Ki Suryanto Karanggedhe. Wah iya, kepareng monitor nggih, kepareng paring pangestu inggih sembah nuwun Pak Sur. Menika ingkang putra teng mriki katrem jenjem permanem. Ha iya. Senengane nggugahi kancane nggih. Iya nggih. Ha delok temenanan. Tabuhane do apik-apik saka trampile iso nyeluki jenenge dhewe. Ha iya. Ayo. Malah reseng ora-ora. Mbah nuwun, yo Winong Nawangsih coba kaya pecayu tampil. Jaranan, Pak. Oke, ya jaranan ya jaranan nggih. Ya men jumeneng, Mbak.
Winong Nawangsih coba kaya apa. Arum Bali, yo diaturake. Yuk. Winong Nawangsih ana sing gandrung karo jenengan Nadyanto wis kerep banget sampean nembangke ninggal katresnan ning gandeng iki pamundhut mula ya dipinangkani ya nak ya. Nggih, Pak. Nggih, dadi duwe ciri khas dhewe-dhewe ya yen Winong ya ninggal katresnan ngono kuwi. Ngono kuwi kaya Nduk Sofia kuwi ya watone engko saya sregep le belajar ndelalah diupload ning Kuntadi channel bareng karo Madangkara insyaallah bakal dadi waranggana sing kondang hebat. Ha iya ngono kuwi. Heeh, nggih. Nggih, Pak. Nggih. Ini dibawani apa ndak? Nggih. Langsung ya, Nduk ya. Oh iya, boleh banget. Aku wis ora sabar pengen ngerti lemu jaran. Ayo nggih. Iya, nggih Pak, siap-siap. Ngono kuwi. Sing pertama dindangdutne, yang kedua mengko di jarangke sing Nggih, pol Pak. ya, sing apik ya. Nggih. Sing semangat ya. Siap. Oh, iya. Semangat Pak saya hari ini. Wah iya, heeh. Anggere ling nglukis lambe iki bener Dek semangat. Iya, bener. Dilukis. Semangat saya. Iya. Nah, dikempuli. Ngelukis sih koyo sing ngempul. Nah iya dikempuli ya kowe. Iya. Iya. Dipluk-pluk. Ninggal katresnan tanpa beda tresnane Bapak Ismani dhumateng para warga masyarakat aja nganti ketinggalan katresnan mau. Ayo. Maka diaturake Cak Madangkara berpacu dalam melodi Winong Nawangsih. Yo.
kempringet nganti menggeh-menggeh. Ayo nggih. Waduh, nong luar biasa. Udah Pak. Apa? Kan wawan Dek Sopi kan parian kan 100. Nah kira-kira nek kula ngantek menggeh-menggeh ngeten iki pinten? Selawe. Ya Allah, tegel tenane Pak Bu. Jenengan beh cuwete lho dalange janan yo. Lah kowe menggah-menggah ijen lek menggah-menggah golek kanca. Lho. Kuwi sing piye maksude, Pak? Ora tegese joget bareng karo sapa ngono karo aku apa piye ngono aku ya gelem ngenehi ora. Oh. Dadi engko rampung ki menggah-menggah bareng ngono. Oh, jenengan nggih jaran. Jenengan dados jaran ngoten. Oh, aku jaran lanang kowe jaran wedok ngono. Oh, gitu. Besok-besok begitu ya, Pak? Tenan loh, Pak, tapi saya disawer loh kalau begitu. Ora mung tak sawer kowe. Lah? Apa wae panjalukmu tak turuti. Waton ora njaluk mudune lintang karo rembulan, mergo lintang saiki padha katresnane dadi lintang asmara, ngono wae. Nyos 100. Yeay. Terima kasih Pak Cahya Kundadian sang ganteng. Alah, telek. Pambene sinden iki kaya ngono kowe. Ayo. Lek ora disangoni ngelok-ngelokne sangone itu ngelem. Ayo. Wis ben ra apa-apa. Iki gandeng pamundhute saka simbahe ingkang dados manten Mbah Putri niki nggih Mbah Suratmi nggih. Ngersake aja dibanding-bandingke. Mbak Dian aman? Nggih. Dan Mbak Tri Hastuti Tirnawati berdua yo diaturake. Ngatur dumateng Mbah Putri Suratmi. Mugi-mugi saged panglipur ing penggalih dados rana tentreming rasa. Ya. Sehat panjang yuswa momong karo putra wayah. Amin. Monggo langsung kemawon. Yuk aja dibanding-bandingke. Dados. Jujur
saka Mbah Putri. Iya. Yo Nduk, iki lakone dawa. Iya. Mbacutne gelar crita luwih dhisik mengko lelagon diaturke meneh nggon gara-gara. Iya, Ayo rakit mbacutne lakune sanggit. Monggo. Tawang Putyastuti